Nduk Niken, ya nduk. Wah, sampean isih dinteni karo penggemarmu sing semono akeh. Pancen iso dadi daya pikat kok Niken iki tenan. Sesuk ya sik tanggapan sampean. Puasa, Pak. Maksudnya? Puasa tanggapan, Mas. Kalau Beijing libur. Libur. Pertengahan puasa tanggapan. Tanggapan poso sik tanggapan nah. Nggih. Masya Allah, nduk. Lah lagi ketrima nganti kaya ngono ki mula aja lali tansah bersyukur ya karo Gusti ingkang nyipta jagat. Lek sinden sing apik ki pirang-pirang, suarane becik ki pirang-pirang, sing ayu ya akeh. Ning sing ketrima ditresnani karo sing gelar jagat kaya sampeyan iki langka nduk tenan. Mula ya Alhamdulillah. tenan awake dijaga tenan. Nggih. Aja lemu-lemu ya. Niki pun sudah lho, Pak. Pun sudah to. Nggih. Dewi nganane pas kepanggih jenengan kan 68,5. Heeh. Terus Nek saiki saniki 68,3. Sudah, Pak, punan. wong sudah komane. Ha iya. Ra apa-apa nduk, ra apa-apa. Lek kanggoku wong wedok iki luwih becik kelemon timbangane kekurunan. Wong lanang sakniki niku sing digoleki malah sing gemoy-gemoy kados kula lho, Pak. Bapak ya ngono kuwi. Mbokmu anggere lekas kuru, ayo mangan sing akeh. Ngono kuwi. Iya, demangi kok. Nggih, apik-apik pancen kaya Nek ngono. disawang ki ketok seger ngono lho, Pak. Ah iya, seger. Ora kaya wong tipes. Ah iya, ngono kuwi. Terus lek wong lemu iki cara prau tumpake ra iso uling, wis tenan ngono. Ngono, Pak. Makane niki Mbak Umi niki kan kekurusen to. Niki kula ajari punan resep-resepe biar gendut. Makane niki kan malah rada lemu titik to niki, Pak. Kuwi mangan akeh ra iso lemu. Mergo pikirane panggang mikir cah lanang ae. Lah iya. Ah iya, hubungan tanpa status. Ayo ngono kuwi. Oh, HTS. HTS ya, Nduk. Aku ora ngerti HTS. cah-cah saiki. Coba jumeneng to, Nduk, Ken Niken Nggih, santai nggih, Pak. wae tenan. Ben piyayi-piyayi iki do preso lek Niken ora mung nembang cara kekinian ya cara sing rada lawas-lawas ki ya iso. Wong mangkati asine mbiyen lek sampean ning panggung pertama lho ya nyinden to mbiyen. Nggih. Ah iya cilikamu kaya ngono. Ipel-ipel mau bunder seser mbiyen. Ah iya. Saiki iso modot dadi semono. Terus ora ngira iso dadi piyayi. Wah, tenan sing tresnani kaya ngono. Lakune bapak ibumu sateman nyembuh karo sampean dadi wong hebat sing tresnani pirang-pirang. Nggih, Ya. alhamdulillah. Kok aja kesusu rabi lho kan. Mboten, Pak. Biasane bintang lek kesusu rabi dirabi karo wong, penggemare do suda kuwi engko. Aman, Pak. Aman ya? Nggih, aman. Aman. Piye kira-kira isih kelingan apa ora yen ngaturake tembange karyane Mbahmu Sukron Suwanda? Napa? Mau ana sing ulang tahun ngersakake ya kuwi Sri Huning mau. Nggih. Isih kelingan. Tasik. Alhamdulillah. Coba kaya apa? Sak bawane oke? Nggih. Oke. Coba. Niken Salindri. Bawane yen ora kleru Asmarandana. Coba diaturake sing kanthi apik, kanthi becik. Coba. Ngono kuwi lho. Angger bintang tamune Niken iki kamera iso ting truwentel semono akeh lho. Kuwi iki sak seten iso nek 12 kamera lho, kaya ngono. 15, Pak. 15 malah. Niku saking Sragen. Bener kok seragen kuwi. Oh, Nggih. kiai kuwi, nggih. Gurune Niken Terasa. Guru. Ah iya nggih matur nuwun katresnanipun. Kuwi pancen tresna karo budaya lek hasile pira to kan ngono kuwi. Pancen ya tresna. Nggih. Yo dibawani, ayo. Putri Kangsu Lestieng warni Sone bapak piye kan sone bapak? Sone Hmm. estu niki apik, Pak. Sound system lho. Nggih. Apa iya? Niki to, Pak. Sing didamel sakniki niki to. Iya, iki sing ning Nggih. jero sone bapak iki. Menggelegar. Menggelegar ya. Nggih. Ah iya. Oh, niki nggene jenengan piyambak. Oh iya. Iki nggenku kabeh lek adol sawahe mbokmu mbiyen iki. Lah ya gene sampean sik eling karo perjuanganku. Heeh lho. Sound system sound dalem iki kiri kanan iki asil aku anu mbiyen apa sawahku teko saiki ya urung balik kan.
Aja kok sawah, mas-masanku ki lho gelang kalong teko saiki ra enek lho delok niki. Urung balik kan Bapak. Lah aku iki pancen dalang tanpa modal. Wayang iki paringane Mbah Sukron, ya to. Nggih. Gamelan iki paringane Mbah Sukron, sound system Bukesi. Aku iki dadi dalang modalku mung gedhange mrotoli lho kan mungan. Ah iya. Nah, ngono kuwi golek bojo sing pinter ngono kuwi. Sugeng dalu Pak Bak kok nembe rawuh ing pundi kemawon. Oh, ora senengane. Yaene mancing senengane ora. Ora mancing dhek live TikTok karo Mas Bayu karo Pak Abah Kirun karo Mas Joko Klenteng ngono kuwi. Wah, sawerane jan banyu mili ya. Ayo. Ayo. Nano. Labuh tresna prapteng layan. Awas. Truk perang brong-brong. Pak, kula nate lho Pak ngoten niku. Ketento ya. Nggih. Ayo aku ya ser kuwi arep Ilate negas. kecokot. Ilate kecokot. Ya ampun sing nyokot sapa? Sing nyokot sapa? Duk prang-prang napa, Pak? Druk perang brong. Ayo. Ah, tenanan. Sing bener to? Sing bener duk perang gung. Nah, nggih. Bismillah. Nggih. Druk perang brong. Truk. Ah, Pak, Pak. Allah duk perang gung. Ngebelo. Ngepel sinten? Bebelo guguk Bagong ora. Bebelo nduk. Ayo. Mbebelo wirat moyo Tan ngira ya. tan ngira Sri Huning. Gundul. Masuk gundul, Pak. Gugur ora. Ayo. Gugur mongko musti kaning tuban Alhamdulillah sik kelingan isih lancar. Ya nduk, sak langgame sing kepenak Cahayu. Ya. Sri Huning mesti katuban lapat tresna duwene sapaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasaya
batur berhenti srihening tatan grahita kang rinata kadange pribadi Tong. Wirat Maya putra Niro Regentong Siro lawe Prangtak tulung ketak prangtak tadi tang Sriuning putrane abdi mangsa bati nalikane puni kabebayi matya Dinali perang akan minat singgah ranggoman wah gila jan ngendangin nikan ki pas gila Pak Bak ki nikan suarane bantere kaya ngono pengendangnya kaya jaranan ayo apa ngerti tenono lagi niki nenone ndak langsung ngono langga mau ndak padake perang ya ora niku putrane ya hebat niku dalang dari perintis kemerdekaan Madiun Nduk wis kulino petok to nggih nggih sering lek Mas Bagong Mayang wis nate bintang tamu apa urung jenengan nate napa mboten nggih kula supe dereng oh berarti. dereng Nggih mangke nggih mangke lek syukuranipun Pak Wali mangke nggih sungkuran mangke nggih ning ketoke ora sida ketoke karo kanca sia-sia ora nggih nggih Nduk kan katresnane wirat maya Ndrota tulu ditak tadi Sanatian makasaniro prapte leno Sring trong sring trong sring treng treng trong Sabaya pati marang Raden Wiratmaya ambos prasaja anak berhenti srihaning datang kreta kang rinita Wirat Maya putrane Sira lawe ati patimu